kesempatan bersama warga Laras. Izin ya Mas Gading, Mak Canggih Limbok. Nggih. Tiwule engko lagi dimasak, Pak. Luar biasa, shalom buat teman-teman yang ada di sini yang Kristiani. Naik yo isih dalam rangka Idul Adha. Betul, ya kan masih rangkaian ya Mas Gading. Benar. Ini kita juga menghormati ke macam-macam kepercayaan yang ada di Indonesia. Ya. Jadi kita ucapkan selamat Lebaran Haji, selamat Idul Adha. Nah ini kita karena sinden sakmene oke, kita satu apa jenenge bawa saka anting. Yuk. Bawa cepet wae tek ngono. Wis wira ketok lho, Ting. Kowe arep dadi mantan lho. Iki arep dadi mantan. Oh, napa nggih? Oh. Apa? Arep dadi mantan ya meneng-meneng dadi mantan. Oh, meneng. Ora. Oh, apa peling Ting? Ya. Rukun Islam nikah. Yo. Wis payu ya. Repot. Ya, Ting. Ayo Ting. Payu to Ting. Wah aku pegel lho. Kok pegel to? Piye to? Kowe iki kudune seneng kok pegel. Pegel yo pijetan. Iya. Kelingan ora? Kelingan. Nadane. Kelingan. Njaluk didindingi ra? Njaluk tung sing apik. Iya. Rukun Islam. Oh fans mulu akeh Ting. Ayo Ting. Kang lima peniki. Wes. Rasa rahasia-rahasianan lah. Ben do didongake ngono lho, didongake langgeng, ngono ro kanca-kancane. Ya. Ora kok ngerti-ngerti yo ngefit apa? Foto karo yange yo priwet to. Kapan Ting? Dalam waktu yang dekat rada rahasia. Dongane wae kanca. Rahasia pokoknya. Rasa ngundangi. Adoh kok ngonamu. Yo Agnes. Oh, iki ngene iki, V ngono, menculat. Katindakno. Katindakno mring para sesama. Agnesia Nandasari Nuring Tias, kita ke belakang ada Ayu Purwalestari, juaranya Sinden Indonesia. Kalah Prabowo ro anteng kowe. Tep anteng iki ra lho. Iki mono rong kanggo, aku wis kanggo. Apane? Sing ora kanggo apane? Mripate. Aja pada ditindak ditinggake kleru aku. Wis arep nindake wae to yuk kowe yuk. Kepikiran kuwi mau kaya. Ya, ayo maju Oriza Sativa. Bisa biasa. Rukun lima puniku. Oke. Brine aduh Bu Neti.
gemoy dari Mas Gus. Apa nih sing gemoy? Sahatate Kang angka siji baik ah. Komanan tepat. Sapa? Kowe komanan. Aku. Nah aku ora mergane kan ngene kan. Kok uri kowe? Apa kita tekan apa? Kang angka loro salat. Ki omah iki kayane. Ayo Bu Wahyu. Ayo Mbak. Oh yang habis ulang tahun Bu Wahyu Krisnawati. Oh. Selamat ulang tahun ya Bu Wahyu ini juga. Berarti bulan Juni juga ya? Waduh lupa saya tadi harusnya ikut potong. Ini nanti di depan aja ya kuenya aja. Oh lah iki wis nang kene kok dipotong neh. Bu Wahyu Krisnawati ini juga Juni. Nah gandeng Juni ya loro Bu. Rong lare. Dene kang telu Tambahi lagi. Ramadan nindakno poso. Tambahi. Lo ya ulang tahun no ya beda no. Ben kono ra kemana to. Padune kene beda komanan kok Malih Bu. Kapat zakat. Nah, terus Ping 5 ngibadah haji. ya inilah gong daripada gong. Senior kita. Ibu kita. Rukun Islam sampurna. Nggih, ngandeng ini hari raya kita semua berdiri sinden-sinden Berdiri pepeleng nggih, di berdiri tempat semua, berdiri di masing-masing tempat, gak apa-apa. berdiri di tempat. Yo. Anteng boleh di depan untuk jadi leader Ayo, joget. Teng, kamu kan Yo, lama Mbak nggak Ateng. jumpa sama kita. Ayo Yang toh. jadi Kilo kowe iki harusnya- dikangeni yo Deng yo. Nggih. Harusnya yang ulang tahun. Ayo wis kowe karo Bu Wahyu ngarep dhewe. Lah, Ya, aku- Bu Wahyu Yo. juga depan ya Mas Gadeng izin ya Mas Ah, Gadeng. nggih. Bu Wahyu kalih Bu Anteng wonten ngajeng menika kita yang menirukan Sing ngarep sing gerakan. nom. Mboten. Iki benten. Ayo Anteng maju nganggo wireless nganggo Wih, wireless. ayo, Mbak. Inilah kelebihannya ini ya, Warga Laras yang sangat spontanitas ini. Nih pakai itu wireless. Oh iya. Terima kasih. C matur suwun rawuhipun nderekaken. Derek wangsul. Maksudnya derek aku. Kowe iki piye to kata-katamu teh? Maksud Nderek wangsul. karep melu mulai. Maksudnya derek nenek wangsul. Oh derek akan. Nderekaken. Menawi kondur lah, kok nderek wangsul. Menawi kondur tansah pinaringan keselamatan. Ya, amin. Amin. Monggo kanca-kanca pepeleng.
Nuwun. Sinden warga laras menika all artis. J Mas Gading niki wae pepeling sampun. J. Terus hidup ini adalah kesempatan nggih sampun. Nanti yang belum ada Gembira Loka, ada Tiwul Gunung Kidul, Bantul Projo Taman Sari. Ada lagi layang sing tumibo iki mau se. Ha, goyang Semarang. Nggih, mengke dipun Niki aturaken. nggih tes enten request niki. Oh, napa Mas Gading? Kedap. Wah iki rada suwe saiki nganggo laptop soalnya aku wis ora nganggo HP meneh. Kowe lah yo dalang zaman saiki. Wah lah jaman saiki sih. Sik kok sik. Nek rada radong jane iki. Tapi piye? Nah niki dari Mbak Linda Singapura nyuwun ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Ingkang nyekan Mbak Ayu sampun wareng nyawer 250.000. Nggih, terima kasih. Niki enten melih mau request Mbak Elisa ur karo Salaso. Nggih. Dari walah leku maca kok angel banget iki. Dari Mas Dias PWKS Banyuwangi lagunipun Mawar Kuning. Nggih. Tombo kangen lihat Mbak Elisa selalu terbayang-bayang Kisah Nugroho Suwargi. Ya terus Sukses buat Mas Gading, matur Mbah Nun, warga Laras dan seluruh kru yang bertugas. Semoga semuanya sehat selalu dan selalu menghibur PWKS seluruh Indonesia dan dunia. Amin. Amin. Mereka sampun warang nyawer 100.000. Matur sembah nuwun. Niku namung kalian niku enten baket mangke mawon, Ding. Apa itu? Sekalian enggak apa-apa? Walang niku Napa niku? baket. Baket saking sinten? Nah, kirangan. Waduh, Kedap. dibaca Mas. Ditaruh di Dibaca. keler situ enggak apa-apa. Nah, taruh situ. Dibaca tuh. Wah, gede. Loh. Duit sakmono, ha. Nah, nggih niku sik ngedram pun lirak-lirik sik ngrebab ya hooh. Kuwi apa ta kotak-kotak iku apa? Niki. Niki. Udut. Niki. Oh, coklat apa? Coklat Oh, niki. coklat. From Positive Vibes lho. Strong positive vibe dong ora? From. Oh, from positive vibes. Vibes. Oh, berarti no name iki carane No name, hamba no name. Allah. Heeh, ning iki ana fotoku lho, foto kaya ngene, Ji. Weh, berarti fans Mas Ah Gading. kaya ngene iki ora iku iki. Lah sing dipilih sing wah sing bagus oke banget lho. Delok. Lho, lah kaya ngene iki, Ji. Oh, lah iki nek iki fans tenan tolong nih di zoom boleh. Wah, kene tak delok kene penonton. Lah kaya ngono kuwi, Ji. Ketara, Lah piye, Dik? Lah kon piye, Dik? ketara. Nah. Waduh. Lihat deh. Alah. Walah yo karang aku model B banget tuh. Kowe nyekel apa ta kowe? Jakal keres iki. Oh, keris to. Oh, iki sapa ya lek kene? Dokumen kelulusan siswa SMK Negeri 1 Kasihan SMK. Wah. Ah niki. Biasa. Wira request apa-apa ora ono tulisane ya? Aku kok gila ya weruh iki ya. Didep ya karo Padang. Kowe dibagi-bagi ta kowe? Udah wis ana fotoku ki. Oh, khusus. Walah khusus ya iki ya wis ana fotoku, Ji. Berarti teruntuk kok ya. Khusus iki ana foto ngene iki lho gambar iki. From positive vibes, for positive vibes. Positive vibes. Oke. Terima kasih pemberian paketnya berkah Nggih, matur barokah. sembah nuwun iki. Ya, ini kita kasih dulu Tiwul Gunung Kidul kalau mumpung Mbak Eka di atas. Nggih. Minta satu temen cewek sama satu temen cowok Mbak Eka, monggo. Ceweknya Mau Ayu apa? Nengko. Ayo tadi ninggal katresnan to. Oh ya, monggo, saya apal. Oh, Agnes apa Agnes Oriza? apa Oriza iki? Oriza aku Projo tahu. Oh iya, Agnes yo. Bantul lah. Agnes yo. Cowoke. Bantul Sprite. Sapa cowoke? Mas Jano. Mas Keswan yuk. Oh, lah Om Keswan wae sing apik. Mas Janu saya apal ya. Oh ya, Janu, Mas Janu. Ayo Mas Jano. Yuk. Nah, aku ora tahan iki namatke mimburi. Oh, Iki, oh meni. yo. Kok malah lungguh? Aku ki mau mendampingimu. Aku tergoda. Oh iya teko mine Aku sudah makane kok tergoda. terus selingkuh. Lah ya ki mau waduh lagi arek nembang kok teko ngono.
Fotone. Kali sinten iki? Wah, Wong medeni. loro kuat ra. Ora ketoke. Yo. Ayo monggo Mas. Ayo. Monggo, yuk. Sampun, Terima kasih. Sampun, Matur matur sembah nuwun. nuwun. Mbak Agnes, makasih. Silakan kembali ke tempat. Ciwol Gunung Kidul sampun dipinangkani. Nggih, sampun menika. Jawa Mas Gading, ini biar sama band ora sepaneng ya Mas? Ya. Nggih. Karo Gembira Lokonan ya Mas? Wah, nggih Gembira Loko. Wah iki nganu ya, tapi karo domba mira apa ya disambi-sambi. Ora apa-apa. Sekarang ya kalau Celimen itu kan kita berlari-lari ya, Ran. Ini waktune sing biasanya dipakai 1 malam Mas Gading, diperpadat. Nah, ini berapa waktu kita hari ini? Berapa? Dugi 6:30 mengke. Oh lah ya Nggih. alhamdulillah. Boten berarti- apa-apa, wis entuk bakmi barang kok. Oh. Alhamdulillah Sentuk dawa bakmi kanca-kanca bareng. sing Nggih. santai mawon nggih. Kira-kira 6:30 punjul 3 jam. Nggih. Mas Solikin siap? Siap. Loh, saya memimpin Mas Gading ya ajar Oh, pimpin lah kula Biro to. Loko ya. Oh, asik. Ya, arep kepiye? Niki napa sih? Gembira Loko. Ah, nggih. Wis Berarti yo, bapake lho. ayo Mas. Oh, ben muni sik. Heeh. Liyane, wah lah kepiye? Ayo Gading ajar celuk. Celuk. Heeh. Wingi dolan ning Tibu. Saniki. Sesuk jam Sesuk. 7:30 iki lho. Ah, pitu to sidane kok. Wah, nungguin ya. Iyalah. Kita nungguin kamu. Oke, Positive vibes. yo. Hmm. Wingi dolanen tibu. Neng gembira Wah, aku meneh to iki. Yo, Wah, nggih. kan depan Yo. mimpinya. Wah, nungguin ya. Oh, meneh kok donteni meneh iki. Positive vibes ini ya. Oh, nggih. Dong apa to iki? Menunggumu. Oh, ngenteni aku Kok to. gemes. Lho, meneh apik malahan ini iki. Dina Minggu turne. Nggih, sampun. Oh, urung, Ding. Urung ana Mas Solikin kuwi urung gayeng. Sik. Mas. Nyakel mik. Mik gampang niku lho, Mas. Cek cek. Durepke sik mike. Wis murah apa? Coba cek cek. Tes. Halo. Pun Mas, pun krasa dereng. Wes murup ya, Dik. Cek cek. Cek. Aku karo sapa iki? Karo Mbak Anting. Kuwi lagi do dikangeni lho iki. Lagi do kangen kabeh. Oh, yo ayo Ting. Aku seneng nek ro iki. Apa sing marai seneng gek enek? Mas Uli kini pantesnya karo Bu Prastiwi. Wes ora. Ora maksudnya sing iso saling melengkapi ngono. Aku ora ngece. Ora iso. Kudune dalang iki yo duwe pendirian aja terhasut wiyaga. Ayo pendirian iki karo kowe. Yo. Kowe nyapa to Mas tak belani. Yo, Mas. Age, yo. age. Foto, Mas. Oh. Oh. Yo. Diabani, Mas. Kowe dhuwur apa aku ngisor? Nah, kuwi. Gandeng aku wedok. Lho.
Gandeng aku wedok, kudune dadi makmume. Sampeyan dadi imame, sampean sing dhuwur. Wah, siap aku yang dhuwur kulino. Yuk, ayo aku dhuwur. Nun. Berarti Oh ya. dhuwur sih mau ngisor sih. Dhuwur sik. Kok terus ngisor sik. bar dhuwur terus mengisor. Heeh. Oh ya. Genten-genten no. Oh gentenan. Genten-genten. Nggih. Sik dhuwur Lanang. lanang, sing ngisor wedok. Tapi gentenan ya wedoke. Heeh. Ya ora. Ya ora tetep kowe. Ya ndak kuat saya. Apa? Maksudnya ya genten. Awang aku sing wis isih kuat tok. Loro aku wisan. Yo. Yo. Cek, ayo. Ayo. Lah sing dhuwur sampeyan kok. Belum kene urung kok. Arung dabane. Lah nggih. Aku ngisor apa dhuwur, Mas? Kamano tarep ngendi? Yo. Wingi. Loh, lagi permulaan ndak kuat kan? Ya. Aku saya Iya. tak warai. Yo aku ajarono. Ya. Aku tak manut meneng wae. Ya. Kowe sing ngubah kowe. Ya, ya. Yo. Ya. Wingi dolan ning Dimas. Neng gembira loka. Kang Dil. Jos. Jos. Wes sip. Sip jos. Salah nadamu. Lah kepiye nadane? Ning gembira loka. Udah titik. Neng gembira loka. Kang Dil. Nah. Salah. Ora ning dhuwur terus, ning ngisor titik. Oh, Ya. Siti ya. Sak ngisore titik. Neng gembira loka. Gini pinter, mentes. Ayo Mas diabani Mas. Sak karepe jenengan Mas, arep ngisor dhuwur. Kula manut. Saya akan menyesuaikan. Ayo. Dina minggu toneng. Kajae aku lho kowe. Oh, Kowe iya, gede no. Mas. Iki. Ya salah. Kowe salah. ndelokne aku. Apa jatuh cinta apa karo Mas Solikin ki? Ora, aku bingung arep ndelok. Kene lagi pisan wis ndelokne aku. Lah ketara nek gaib Oh, ngono. kandhane ya. Bupras. Ayo karo kowe wes yo. Engko yo pras mendem sik. Beni ya. Dina minggu toneng. Kajae, Ana. kajae, Ana. kajae. Gajahe nubruk kowe kuwi, Mas. Kalih anting. Ya ora apa-apa ngono ya ora apa-apa. Kajae nubruk kula nubruk anting. Wes to. Ontane Ana. dirampungke. Munyuk kowe iki lho. Loh. Oh, munyuk. Ana Sasat kewan. Apa. ana Pengen. aku. Kowe iki ket mau pengen terus e. Aku lagi pisan kok kowe pindho. Ana wong kedepok suwe banget. Pengen Pengenmu salah, Mas. Salahe nggon ngendi? Ndang to gendang. Pengen pengen jajan. Ayo. Cekake ra kuciwa. Ciwa. Ciwa. Ayo ciwa. Ya kuwi dhuwur lho, Ayo Mas. aku dhuwur ki ciwa. Ngono lho. Cah cilik muda mudi Langsung tilas bocah pisan di
no. Go ayo neng. Ayo. Ira. Lho kok. Lho to. Oh jan kowe iki. Wes tunggal mawon nggih. Weh lah meneh ya. Meneh kok ya. Kurang cepet iramane kurang banter. Nek sarek rampung ki cepet ya, Ting. Yo. Yo. Ya wes baleni ki ayo cepet. Yo. Ayo. Sadur saiki. Ya. Wingi dolan endi, Bu? Rada banter neh, Mas. Wingi dolan endi, Bu? Neng gembira lupa. Dina minggu to. Neng Gajahe, ono. ontane, Ono. munyuk-munyuk Kowe. karo kowe. Ayo munyuk-munyukan wong loro. Ya baleni. Iya, ayo baleni. Baleni meneh iki. Lanjute. Ora baleni ngasih sukses. Diteruske. Heeh. Oh ya, entuk separo berarti iki. Saka ngendi munyuk-munyuk. Oh, sekondi. Munyuk. Munyuk. Baleni kurang banter. Piye to tempo? Munyuk. Ono. Sasa. Sat. Pan. Apa? No. Pengen jajan. Kok bolak-balik to Mas samene? Piye to? Oh, ayo. Sampean pisan kasalah tak pentung nggo tak bogong. Ayo tutuk genti. Aku kulino nutuk. Interupsi Pak Dalang. Praon sike. Bagian praon ono, bandulane ono. Kok ilang? Oh, kok ilang. Oh iya. Suwe ra dinggo. Nah yo cek. Ora jajan-jajan wae. Ya. Saka ngarep baleni. Baleni urung sukses iki mau. Set yo. Masuk ya, semene iki ya. Aku mumet deh mikir apa ya? Mikir bupras. Pengen praon. Wingi dolan ning tibu. Neng gembira lupa. Konek gajahe Ana. untane Ana. Munyuk ana. Kowe. Saat nyewan. Apa-apa Ana. Pengen. Raon. Kadung ana pengen. pengen jajan betake ra kuciwa. Katokmu. Apa? Wes. Tolong di stop. Cah cilik. Muda-mudi. Ing tilas bocah pisan minggu. Ayo neng pira lo. Gene sukses. Akhirnya aku terbebas Sukses dari gini. Yo su. Pun nggih nggih niki Nggih, gembira sah lokone niki. gayeng niki Mas Gembira Gading. lokone. Iki lain daripada yang lain. Lanjutin apa niki mau? Nah, enten apa melih mau? Ada Bantul Projo Taman Sari Ye. ada, Goyang Semarang ada. Ye. Goyang Semarang kor dulu ya. Oke. Mangga. Bantul ya kur. Bantul ya kor ya. Kur. Oh, di vokal tunggal ya boleh kan? Ya. Ye, sampun. Sampun. Niki minangkane ingkang sik teng mriki nggih niki, Mbak. Nggih monggo Mas Gading. Niki ninggal katresnan Mbak Ayu dari Mbak Linda Singapura niki. Monggo Mbak Ayu, jumeneng Mbak Ayu ngagem spot. Yuk monggo kanca-kanca spote.
selamat malam juga. Aku cuman sendiri sih. Iya sendiri aja. Hah? Sendiri aja. Apa Sendiri mau aja. ditemenin itu? Siapa? Tuh. Hah? Bu Yang Pras? ngerebab itu? Enggak, jangan. Itu nanti bikin jelek. Oh. Nyepet-nyepetin motor. Oh begitu. Iya. Dia nggak selera sama saya. Oh. Seleranya yang kecil-kecil. Aku nyeluk kanca ya. Wah nggih, moga ajeng. Nggih, Sinten? sinten nggih. Monggo Bu Ibu, Bu Pras. Bu Pras. Oh nggih Bu Prastiwi. Ana gede, ana cilik, ben imbang. Ninggal katresnan, Bu. Sugeng dalu. Selamat malam. Selamat malam Selamat juga. malam. Waduh bidadariku. Alah, bidadarimu. Iya itu Lah kok bidadariku. sampean selerane tua to, Bah. Mas? Loh walaupun tua kan aku cantik dan molek. Iya. Molek. Ki apa? Molek ki apa? Molek ya ayu. Oh, Nah. saking Oh. ayune dadi molek. Gimana? Lero ora apa-apa sing penting para pamirsa ki paham. Betul. Nggih. Pripun kabare sehat to, Bu? Nggih, alhamdulillah Nggih, pengestune kok sehat. saya cilik to, Bu? Cilik karang tak gemboske. Oh, kurang ajar kowe Juan. Kok kayak saya suwe ilang kok jenglot. Ilang padha ngene bojomu. Suwe-suwe saya cilik bapak. Nggih, terus Langsung kemudian- mawon nggih. langsung. Langsung. Iya langsung mawon. Katresnan. Ninggal katresnan. Ye sampun mawar kuning Mbak Elisa. J, Mas Gading yuk Niki, canggih nggih. Bu. Nggih. Gandeng pamundutanipun telas. Ya, Mengki mbok menawi enten pamundutan melit dipinangkani wonten ing goro-goro mengki. nggih, siap. Nggih niki kula tak nglajengaken lakon riyen nggih. Nggih, monggo Sih monggo. sih dawa soal iki lakone. Nduk, piye Mak? Ayo neruske lakon sik. Iya, Mak, ayo tak derekke. Tansah marang pamoring sukma. Sukma sinukma winayo ing asepi sinimantelang ing kalbu. Pambukaning warana talen saking liap-liaping aluyup. Pindha pasating sumusuping rasa jati. Pindha pasating sumena. Sinegek semanten genti kocapu ingkang wonten sak jawining pagelaran Garing Awarta. Para putra Denira sami anyeranti timbuling para pepunden Pandhawa. Ngantos sami jumengklungan prasasat ngentos iku mambangi watu welem semeng palwa gabus.
Irekata sang Gatotkaca kinan mapakarga suta Tekapira Kresna muji saktinira Oh Dimas Antasena nggone awake dhewe sawetara mapan ana ing jabaning pagelaran nunggu timbuling para pepundhen Pandhawa nggone padha semedi nganti jumangklungen nanging durung padha timbul. Iya Yai, kok para pepundhen nganti suwe nggone padha semedi Yai. Kakang Gatot lan Kakang Antarja nalika semana aku sing nampa dawuh saka Bapa Werkudara yen to pepundhen Pandhawa iki nggone padha semedi ning sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan kepengin nyuwargake Kanjeng Hyang Prabu Pandhu lan Eyang Dewi Madrim. Yo, nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Wah. Hayo mbok sabar, mbok menawa mung durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar lan awake dhewe ning kene iki sing baku jaga utawa ngreksa kawilujengane para kadang Pandhawa Kang. Kagyat risang kapirangu rirangkul kirempet kempet dosan retaning bawana. Yai, piye Kang? Kok ketoke bumine geter. Bumine obah. Wah, ana iki. Woi, dian elok nek iki. Apa ya? Iki kok kaya ana lindu to biasane nek ning jero bumi sok ora krasa ya, Dimas. Wah, lah nek iki wah gek iki pirang eser mo gek. Wah, ana apa iki? Nginteni nang kene wae, Kang. Yo. Harjoko blai blis lanat padha jek-jekan. Ayo kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira jagat Dewa Brara. Dimas Antasena mulane kok para pepundhen Pandhawa ora tumuli timbul genah disikara karo buta iki. Buta gedhe kowe murang tata mati dening aku kowe. Dikira aku ora ngerti. Kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe Antarja Antasena maju kabeh nggugu karepe dhewe. Buta culna Dimas Gatotkaca Kang. Sabar aja maju sik. Nek maju ora wurung ya mung wirang. Wis aku wae. Ayo. Culna dhisik kuwi Kakang Gatot. Apa dikira aku ora ngerti kowe kira ya wah sami aji kok dadi buta bareng. Wah. Kang Gatot, Kang Antarja kowe do lungguh ngisor. Do lungguh ngisor sik. Mengko kowe ndak malah kualat lho karo buta iki. Ya Dimas, Gusik. Wis. Kok iso muni kualat karo buta kuwi? Wah, lah aku ki wis kenal sih. Aku wis kenal karo buta iki, elok tenan. Pakde.
Kok dadak dadi buta barang ki ngopo sih kowe iki? Oh, adalah Antasena iki. Pancen Antasena ora iso diapusi. Yo, mulane aku dadi buta merga pepundhenmu. Bapakmu, makmu cilik Arjuna lan kembar tiga munggah ning kayangan. Oh, arep dicemplungke kawah Candra di muka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan. Dewa-dewa ora gelem nguwali adi-adiku. Wah, kekulon rima-rima. Lho Kang, wis preso to nek buta kae mau Siwa Sami Aji? Ya Dimas. Neng kok iso dadi buta gedene semono ya? Kowe pinangka pralambang yen kesabarane menungsa kuwi ana watese. Walaupun to ki wonge sabar. Neng yen kecenthok iso nesu ngono kae. Piye? Iso dadi buta gedhe. Iso gedhe kaya ngono kae. Aku ya iya, aku ki ya iso gedhe. Neng ana wektune dhewe-dhewe. Nek sok-sok gedhe ya kuwi ngertangi turu ngono kae. Apane Dimas wis ora usah dibahas kuwi apik. Banjur iki kepiye Dimas? Wis saiki ngene, iki para pepundhen Pandhawa padha munggah ning kayangan sing bako awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebudak banyu bening ya prayoga mangkono ngreksa karejaning negara Dimas. Ya Kang. Kahang rus resumbar keterlindu bumi kunjing kualudo kuntur ketuk lae-lae Jaramaya bungang tanpa upama dene
dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulan jagat Kirinata. Ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur para Pandhawa bakal dicemplung ing Kawacandra di muka. Inggih. Lajeng kula jumadung dawuh Ibu Betari. Jaramaya. Dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning Kahyangan Suralaya. Sing sejatine mau bakal dipidana, bakal dicemplung ing Kawacandra di muka. Lah mestine iki negara Ngamarta banjur suwung mlojok nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning Kahyangan. Gagironen godanen yen perlu negara Ngamarta padha rusaken. Lan kowe kabeh tak keparangake mangsa para turun-turune Pandhawa. Inggih ngestuhaken dawuh Ibu Betari. Lajeng bidal kula wenjang punapa. Ora kitang colok lintang sampung obor budal dina iki uga. Inggih. Nyuwun pangestu la dalah wadyabala baju barat kabeh wae klok. Budal ning Ngamarta do golek pangan iki mengko. Wah, inggih, mangan, madang so iki madang.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.